Gonmu dadi presiden dipaksa medun parlemen. Jarine kasus ngene, jarine kasus ngono, ning ra ono nyatane. Dadi korban politik Orde Baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Najan cacat netramu nanging ngerti batinmu nganti nyuci nganti wasu. LSM opo partai ormas opo ngomong sing penting tumindae.
requestnya apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Ini YouTuber minta apa? Oh sinarengan mau ya. Banyak sekali requestnya. Iki apa dhisik? Apa dhisik gel sembarang? Ayang-ayangan. Ayang-ayangan. Oke, luar biasa sekali ya. Ini sangat banyak sekali, ada berapa ribu ini ya yang ada di sini ya. Oke, setia sekali melihat Ronggo Cokrokusuma. Dikasih selamat kembali di sini. Ronggo Cokrokusuma. Rasane ati kang nandang seiting liyan hanya aku kowe lapo katresnan Kang Mas wong bagus tak jalo ojo seleka tresnan pancene tresno kuwi ake pacoba arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu radi akoni senadyan punya rapi sonompo bakal tak joko yen turun kapisah meksan kuoso mas kowe sing sayang kaliyo aku
Oh, satu lagi. Satu lagi. Oke. Kurang 2 lagu kurang ya. Ternyata. Kok mau nuruti YouTuber piye gel? Heh, LDR apa Sinarengan? Sinarengan. Oh. Oke. Oke, Bolo. Kedaden tenang duwe omah sing ra berisik kebakat tresna kasihan sayang Cenda sana gede dadi apa? Cenda gede.